Oke guys, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Manya. Hari ini libur guys, banku meledos. Bannya di kompor kencengen jadi meledos. Bisa diganti nanti. Insya Allah ini ada 3 hari mungkin libur ya sampai lebaran. Soalnya apa? Bannya urung dadi. Ban belakang meledos. Iya libur dulu sementara. Tapi kalau ada yang pesan kerupuk bisa ke rumah. Jangan lupa, nek pesen kerupuk bisa ke rumah apa lewat Mama Novi TV bisa. Oke, hari ini aku masak kelan lodeh, guys. Tahu mbek tempe dikai panggang ali ngene. Jadi jangan lodeh. Terus lawoe, balur, tempe. Ada sambal kemarin ya. Wis oke diawali dengan bantu tripurung masak. Di habis ini ngeter Pak anu COD kerupuk nih tambah romo. Belum nyambel. Sambal telone belum mateng. Tempe tahu ndok. Ini mau persiapan nyambel telo. Ada balur, lawai, asin, tempe, sambal juga masih ada, sudah diingat. Itu guys. Ini ada kerupuk uli. Kita njaluk kerupuk piro mang 20.000. Omahe Padang, guys, kae. Anu tukang arit wedhus kae sampai Pringgon isuk-isuk. Weh, resik dah. Wong enek wong arit ning ngene digantoli tok ya ora iso resik. Nek ngono apik Padang. Anu kuwi woh ora markisa, Mas. Gandolio ku lho sing ra enak. Apa jenenge? Mbah gandolio ijo ku lho. Ya. Markisane sapa? Markisa rak kena dipangan. Ya kaya timun ngono ku lho. Lah ya, kuwi ra kena dipangan mare. Oh, dipakan manuk. Oh, dienggo pakan manuk kena. Alon-alon kuwi dhuwur kuwi alon-alon dah. Iki kok sak pakanan awan ya, Mas. Iya. Oke, guys, bloncenge. Bloncenge wis merambat. Pelem ora nek sing kembang. Jane wayahe ngembang lho iki. Ora nek wong woh ki, enek ning kadangkala. Padha patheken. Yuk. Iya tarai, kudune ya hati-hati kupinge ya dibuntoni. Mlebu kuping mlebu apa. Loh, Mas Aldi, di sarapan di. Ndang le, aku kelan lodeh lho. Ndang mangan. HP-ne gak kena Adi. Mbah, aku apa ning gone Angga ki, mbah prei mbah ora. Wis wong yo diduwi tak kok iki. Apa tak dandan ono buntung ya. Sing manuk-manukan kok. Ya sing kondang ya. Tangan ora di. Aku masalah HP.
Oke guys, titurian nyambel telo, bumbunya gula merah, ada garam, ada sasa, bawang, kencur ya guys. Ini garamnya belum. Oke, kita ulek-ulek. Gak wani mendur wis. Oh iya. Wangkrange ungkrap ro kowe. Oke guys, kita mau berangkat. Ode karo ider ya guys, engko mbuh sak parak-parak. Oke guys, batiran leren 20 karo 15.